Iki lho. Iki mau aku njaluk sarapan mama. Sarapan iki guys, njupuk sing sik. Lagi guys, sarapan sing kedua. Iki mau njaluk sarapan mama genti. Lah, mama mau gawe acar. Ini jenenge apa jenenge ya? Acar nek nggon aku. Iki ana gendar. Gendar iki sego apa sih jenenge? Sego terus di pokoknya terus dideplok-deplok ngono iki mbuh. Pokoke iki jenenge gendar. Terus iki nek tahu goreng. Tahune digoreng sik iki. Ana bakwan. Iki bakwan, guys. Ana kopise. Ana cambah. Ana kacang gorenge. Nah, iki diwehi apa? Daun seledri. Aduh, iki mau lali ora diwehi brambang goreng. Alah. Jane iki yang brambang goreng mantul, guys. Lah iki duduhe iki bumbune bawang putih digoreng. Mari ngono, kei banyu to terus dicemplungke. Bar kuwi terus diwehi uyah sithik, terus diwehi gula Jawa. Kei gula pasir saithik ngono ben menyatukan rasa ngono lah, guys. Mari ngono dikei dong salam, wis digodhog. Kei kecap. Oh ya kei kecap lali aku. Wis digodhog sampai umop. Mateng deh. Wis, ayo padha maem guys. Iki jenenge apa nek sing ngarani tahu kupat. Iki tahu kupat ala-ala aku ranggo kupat tapi nganggone gendar. Bismillahirrahmanirrahim. Oh ya iki kurang lomboke guys. Sik. Iki nganggone lombok apa jenenge irisan ngono kan. Ya wis ngono aku tak jupuk lombok dan do maem dewe-dewe ya. Nek do kepengin gawe dewe-dewe nang omah, oke?